dapur komplit, Mas. Harga serba 4 jutaan. Harga 4 juta dapur komplit. Iya toh. Kaya apa jene? Iki jenenge kitchen set ACP model L, ya toh. Hah? Kok ge lulus ya kena, iki enggak ada Magicom. Oh, iso digawe pedotan berarti, Mas? Iso toh. Oke. Nah, iki enggak ada kompore. Dua tungku masuk iki ya? Dua tungku. Ya masuk toh. Kene enggak dige godhog iwak, kene godhog teri. Oh, nah, jos toh. Jos. Nah, iki enggak ada kaya galon ya kena, Mas. So, kuat Mas ya? Kuat apa ora jeblok? Apa to ki? Masane kerupuk piye ya kupat jenenge ki bahane ACP, Mas. ACP. ACP apa ora we? Roh ya roh. Aku kok mesti pada tahan panas anti pecah. Sing apik ya Pak. Ya iya toh. Lah iki kena enggak ada isa-isa. Ada piring, isore ana nggon angune, Mas. Piring-piringnya, Mas. Oh, ya nang isor iki ya. Ya iya toh. Lah sing dhuwur kena ibadah uyah, beges pindang masuk iki. Masuk iki. Jas, ah. Wah, akeh nggone ya. Iki nggih laci. Lacine Oh, ada lacine bareng to iki? Ya iya enggak ada susuk bojo lho. Nah, mau iki ya oleh. Oh, iso milih. Ya rupane ireng ngene iki. Nah, ngurimu kae. Nah, ngene lho, Mas. Nah, padha ae iki regane ya padha, cuma 4 juta wae teko omahmu. Wis, ya engko nek Banyuwangi piye, Mas? Banyuwangi? Heeh. Tak aturne gratis ongkir bayare COD. Aduh ki mosok gratis ongkir samone. Kok trimo Banyuwangi to, Mas? Pucuk Tegal, Semarang, ya toh? Heeh. Terus Dewi Madura, tak aturne gratis ongkir lho. Piye to iki? Murah to nek sakmono iki Ya 4 juta murah kok iki. Heeh. Terus cara pesene piye iki? Ya masuk biopropole Mas Budi Bebunitur kuwi. Di bawah biopro bawah titik mi to wi. Dilewake 1 kali terhubung ke aku langsung. Langsung sampeyan. Heeh. Serba 4 juta, Mas. Serba 4 juta bebas pilih ya. Iya. Kitchen set komplit. Tempat kompor, wastafel, ready 4 jutaan ya. Free ongkir Jawa Timur dan Jawa Tengah.